Dur nate cerita saat Gus Dur yen tasih lare ting Tegalrejo nate sanjang kali kula Gus, kula riyen nate nyolong iwake Kiai Khudori. Lah ceritane dos pundi? Dalu-dalu rampung ngaji sekitar jam setengah 10 dalu. Gus Dur niku teng gotaan sanjang kalih kanca-kancane. Iki sapa sing kepengin mangan iwak bengi iki? Kanca-kancane do sanjang, Gus iwak saka ngendi? Jam 10 bengi warung wis tutup kabeh. Gus Dur njawab, sapa sing kepengin mangan iwak melu aku. Teng pundi? Lah kuwi nang mburi dalem ana blumbang gedene sakmono.